malah blunus weh di bagianku. Masalah ben jaluk to, Plun. Ya. 2000 kuwi. Lah lek kowe njaluk bagian dhuwit ya 2000 kuwi. Tapi lek njaluk mangan, ngombe sak kopine ya ndi gorene. Duit 7000 ya cukup to nduk mangan wong loro iki. Koyo panggah pekok men to, Plun. Ya carane to. Awake dhewe lek golek mangan ning warunge Mintolae. Engko lek enek kurange iso disauri tenaga. Ora apa-apa. Sawara tenagamu dhewe tapi. Ole raimu gelem badhe kok ora gelem urun tenaga lho. Piye ora dhewe to, Ndut? Aku wis kentan tenaga iki. Mangkane lek nyabun sing aturan. Oke, geni.